Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, kesarasan nopo dene kabagian mugi tansah kajiwa kasariro kagem panjenengan sedaya tuwin kangge kula. Amin. Kawula nuwun wonten ngasanipun para pinisepuh dalasan para sesepuh linanggung malih katur dumateng sedawarga ageng wonten ing padukuhan Klebengan saha Mojalegi ingkang satuh kula bekti dalasan ingkang kula tresnani. Wonten ngasanipun para priagung napa dene para alim lan ulama ingkang satuhu sinudarsana ing budi. Lumeberipun katur dumateng sedaya para rawuh, para lenggah kakung den putri Wredo meh muda linanggung malih katur dumateng panjenenganipun Bapak Kadang Besam tuwin sedaya keluarga kasinggihan panjenenganipun Bapak Wiji Saksono lan Ibu napa dene sedaya keluarga ageng saking pidalem Siwal RT 03 RW sekawan Selokaton Gudang Rejo Karanganyar Tentram ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun mugi kepareng-paring diagung pangsama siang punika kula sampun kemawantun hangadeg ing mriki napa dene kepareng nyiget kamadikan panjenengan sedaya ingkang nembe sekecok ing imbal pangandikan boten ateges ngirangi ing reh sobosita napa dene tata krami nggih awit kepareng kula hamakili panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu napa dene sedaya keluarga ageng wonten ing Klebengan RT sekawan RW sekawan Jero Nagasari Boyolali kinen ngaturaken menggah ingkang dados bingahipun manah kanthi pahargyan ing siang punika. Saderengipun kula lajengaken matur malih ingkang angka setunggal monggo kula dherekaken sedayanipun kanthi linambaran sumeleh ing raos napa dene wening ing kawicaksanan. Sedaya raos syukur alhamdulillahirabbil alamin. Namung kunjuk dumateng panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang estu kanthi sedaya peparingipun panjenengan sedaya tuwin kula tasih dipun keparengaken pinanggih silaturahim wonten ing madyaning pahargyan siang punika sami pinanggih kanthi karaharjan napa dene kesarasan ing samu kawisipun. Amin. Panjenenganipun para rawuh ingkang satuhu kinurmatan ing mriki kula hamakili panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu napa dene sedaya keluarga kepareng ngaturaken pambagya wilujeng rawuh, wilujeng siang lan monggo kasuwun nglajengaken kanthi sekecok ingkang sami lelenggahan kanthi andhap bingahipun manah panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu napa dene sedaya keluarga kepareng ngaturaken raos matur nuwun ingkang datan pepindhan kanthi sih karowan panjenengan sedaya wonten ing pahargyan sang punika maliginipun katur dumateng panjenenganipun Bapak Wiji Saksono lan Ibu napa dene sedaya keluarga wonten ing pahargyan siang punika. Dene salajengipun menggah ingkang dados estinipun manah panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu ing siang punika kepareng mahargya ngunduh mantu kanthi hanetepi menggah ingkang dados salah sawijinipun wajibipun tiyang hasepuh kepareng hangemahaken lare jaleripun ingkang hanipun Bagus Sulamto ingkang sampun kelampahan Jatuh Krami Roro Ayu Zeni Rahmawati kasinggihan Atmojo Pawestri panjenenganipun Bapak Wiji Saksono ingkang pidalem wonten ing Siwal RT 03 RW sekawan Gundang Rejo Karanganyar Tentram. Dene kelaksananipun ijab ugi kabul sampun katindakaken wonten ing dinten kawuri sedayanipun pinanggih kalujengan saha kesaenan ing samukawisipun dene sang punika kanthi mahargya ngunduh mantu panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu kepareng nyuwun donga pangestunipun sepisan malih kasuwun sih donga pangestunipun maliginipun kangge putra pinanganten sekalian ingkang sak mangke badhe hanggebyur wonten ing bebrayan enggal ing madyaning bebrayan ageng kanthi pandonga kanthi panyuwun mugi estu putra pinanganten sekalian pinaringan barokah saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. So estu pinanggih wayujudu ingkang sejati suka bagya mulya ingkang jinangga ngantos kaken-kaken ninen-ninen enggal pinaringan momongan ingkang soleh lan solehah wekasanipun
dipun paringi badhe griya ingkang winastan sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun para rawuh ingkang satuhu luhuring budi kalenggahan siang punika panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu Lumantar kula kepareng ngaturaken raos matur nuwun ingkang datan upami kagem sanak kadang mitra sutrisno linangkung malih katur warga ageng tangga tepalih ing wewengkon padukuhan klebengan ing mriki. Sedayanipun sampun gumregut manunggal paring sih pambiyantu ingkang arupi punapa kemawon kagem rancak lan lancaripun pahargyan ing siang punika. Sedayanipun namung kawangsulaken ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi sedaya pambiyantu kadharman panjenengan sedayanipun dados amal kesainan pikantuk liru ingkang linangkung kathah saking ngarsanipun. Amin. Panjenenganipun para rawuh ingkang satuhu kinurmatan siang punika ugi panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu Lumantar kula kepareng hanglenggono tartamtu kathah kegirangan kalepatan ingkang hanami kerawan panjenengan sedaya duka menika ingkang mapan ing atur papan palenggahan atur buku miwah krami lan sanes-sanesipun ingkang sampun damel kirang rena ing panggalih kirang rena ing swasana mugi kersa paring sih samudra pangaksami. Pungkasanipun kasuwun hanya kecakan ingkang sami lelenggahan nenggani kantos paripun acor pahargyan ngunduh mantu ing siang punika kasuwun mugi hamang slidaharan napa tini unjukan mugi sanipun kanthi suka dalasan madika ing panggalih. Matur nuwun apabila sawetawis kap semanten dalasan mekaten rumiyin ingkang saged dipun aturaken panjenenganipun Bapak Suraji lan Ibu napa tini sedaya keluarga lumantar kula. Tumrap pribadi kula ingkang pernah ngemban dawuh lepat kirangin pangapunten akhir kalama billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.